saking asti mama hatri sananiro Rir Suryo Wadairo Ing sajroning calamidi Harso madangi jagat Nasarating Suryo nampak dikalan gunung gunung ayo wat yukulo saking bayu kencono istitiwan cinai kudu podo nyambut gawe nggih. Kapiar so suara nipong thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Weh, orang masih jawab salah, gih. Gih, kakek mas-masnya, mbak-mbaknya, bapak-bapaknya, ibu-ibunya, menawi kula paring salam itu kula hukume sunnah, gih. Tapi sing wajib niku sing jawab jarene iki nggih. Sepindah maneh nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur suwun. Mugi-mugi sing jawab salam niku nggih dipun panjangaken umuripun. Nggih dipun paringi kesehatan, nggih dipun paringi rezeki kang kathah. Nggih. Sing boten jawab di muka-muka kula doakan muka-muka panjang umur nggih sehat selalu tansah pinaringan rezeki nanging aja akeh-akeh anu ora jawab salam sih nggih lagi bersyukur semoga kita berangkat wonten sampun Gusti Allah ingkang Maha Agung ingkang sampun paring nikmat iman nikmat sehat dumateng kita sedaya. Lagi sehingga ingkalo tangan kita niki kita sedaya sakit kepala sakit kumpul manunggal kanthi rahayu lumajeng kalih sedhik samping kala Allahumma amin. Lagi kawula saking campur sari bayu kencono nggih terakan nuwun kawula nuwun wonten ngarsa dalem Bapak Panitia, Bapak RT, Bapak RW setempat langsung bersyukur keluarga kenipun Bapak Supriyanto karena ini kami Ibu Asriyati lagi kemarin pada derek berkenakan suasono ini akhir pun katungan aja lalu ini santuna kita akan putra nipun ini Dimas Hafiz Ramadhan. Sampun dipun kita nggih, Pak. Alhamdulillah. Kangge monggo dumateng para kandhang sedaya, para pinilenggah ugi para tamu undanganipun. Kula nyuwun doanipun nggih, muga-muga Dek Hafiz Dek Dimas Hafiz Ramadhan anggenipun dipun kita cepat matur nggih, cepat sembuh nggih, Dek. Biar nanti bisa bermain kembali, bisa belajar yang kembali angin angin tunggu-tunggu angin pun Bapak Supriyanto pada nikah ibu ini angin pun ngawat nikah di calon ini kalau kita ngatus dengan paripurno ini buatan-buatan pambungan buatan-buatan pun itu satu gal penopo Allahumma amin angin kaulah saking campur sari bayu kencana maturakan sugeng siang sugeng pinanggian kali kula sak rombongan sak konco kali konco video shooting uga saking sound system nggih alhamdulillah amin kanjen iki dinten iki bayi kecono nggih dipun paringi kapitadosan atau diberikan kepercayaan oleh Bapak Supriyanto nggih supados paring anglipur dumateng para tamu undanganipun ugi khususipun keluarga agungipun Bapak Supriyanto nggih muga-muga kula sak rombongan sak kanca saking Bayu Kencana samangke dados saged paring panglipur dumateng para kadang sedaya para sutresna lan ugi para panemen campur sari nggih nggih sedaya dipun ngene adicara hiburan iki ketarang kula bali tepangaken nggih para widyawati widyawati ini pun cacai wonten tri widyawati nah sedaya cakep-cakep nih cantik-cantik manis-manis montok-montok pokoknya lagi maka insya Allah badai paling kami pun dipatak para kadang situ nih belum makan ini kamu tunggal ah ini sebelah kanan ya sebelah kanan oke okay. Langsung ya Mbak Wati. Kamu kok cuma ngeriki Mbak Ah
Nggih. Ingkang nomor kali. Nggih, mugi taksi gadis, taksi perawat. Nggih. Nek teng mriki, nek teng griya nggih. Tilas sampun wonten. Sing duwe. Nggih. Mbak Yuni. Monggo Mbak Yuni sing ndang mriki. Dengan nomor 3, ini Bintang Pantura dari Cilacap. Guys, pernah di Indosiar 2 kali gagal terus. Aduh, kasihan banget. Iya, sama pendukungnya jarene. Oke, langsung bayangan. Ha, guys. Saking Bayu Conok semoga dimateng para tamu undangan, para bapak, para ibu, para mbak, para mas nggih. Nah, sugeng mriksani, sugeng medhetan dos pundi nggih tindakipun campur sari Bayu Conok pijil saking Kebon Jeruk Jakarta Barat nggih pimpinanipun atau dipimpin oleh Bapak Bayu Setiawan nggih. Ayo kita saksikan bersama. Oh,
Ih, nggih, kita mau nggih sabun kula kepenakan. Para widyawati-widyawati pun saking campur sari Bayu Kencono nggih atau para artis-artis nggih monggo mangke Bapak Ibune ugi saged nggih bernyanyi bersama, berdendang bersama nggih sesarengan kalian campur sari Bayu Kencono. Ayo sering ibu nggih kula badhe nyuwun pamit rumiyin kali kang kagungan ajak Bapak Supriyanto menawi kepareng mbak banyak foto dulu kangge kenang-kenangan nggih. Nggih. Napa? Sing ki mawon, monggo bar foto.